kademengan propang rawet yami witi cancot anggelar budaya Demak Bintara yakti lawan tinandha wiwitan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kawula nuwun. Sugeng siang, sugeng pinanggih lumayan pagelaran kesenian Singobaro saking Sanggar Seni Kademangan. Sampun Sanggar Seni Kademangan mijil saking Desa Gebang, Kecamatan Bonang, Kabupaten Demak Bintoro.
Sanggar seni kademangan samenika kadipimpin kalian Bapak Suherdi. Sujud syukur wonten ngarsane Gusti kang tansah paring pinten-pinten nikmat saha rahmat. Kajero dilaksana panjenengan sedaya sampun diaturi kempal wonten kalipun Bapak Nurhadi dalam Ibu Isya. Jika wonten adicara ngatul urus dening Mbak Aris dalah Mas Bintang. Ing samenika mugia dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya robbal alamin. Boten kesupen sugeng rawuhipun dumateng Si Agung lenggah kakung miwah putri ingkang dados kinurmatan. Ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh sugeng lelenggahan dalah sugeng samudyanipun mugi tansah winantu ing suka rahayu. Ing siang menika sanggar seni kademangan badhe hanggep biar budaya mawi rairah gegere alas glagah wangi. Boten kesupen sanggar seni kademangan sak menika bekerja samakan vendor-vendor terbaik di Kabupaten Demak.
Soko katepian wis kuminga. Sang Sultan wana tumuju ana ing satengahing papan pagelaran. Abadi ngutus para prajurit tumuju ning satengahing alas Gagawati. Minangka hambabat alas yo bakal dadi cikal bakal saka Guru Demak Bintara. Alon-alon kanthi kelakon. Senopati wonten dawuh Dara dina iki sira kautus babat alas Gagawati sing bakal tak dadekake saka cikal bakal adeking Kasultanan Demak Bintara. Injih sandika dawuh Dara. Wala iki ana sanjata enggal tampanana. Sira enggal budal menyang alas Gagawati. Injih Dara.
Para prajurit padha siaga ayo tumuju ning sak tengahing alas kawan. Yo! Ha! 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 Sa! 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 Ha! Ha! Sa! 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 Siaga! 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 Woi, ono maneka warna macan. Yo macan sogeo. Ono jin lan siluman kang wujud macan. Yo ono ireng ono bang ono gune. Yo ono. Iki sing gawene godha para menungso. Hei, ayo kowe ning kene padha jejogetan padha seneng-seneng. Joy! Hey! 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 Soy! La oreja! Voy a hacer! Voy a hacer! Voy a hacer! No, lo sa! Oh, sa! Sí! Sa! No! Yo, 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 yo! Wow!
Siji lan sijine padha nyusul ing sajroning alas. Yo ana siluman, ana buta, ana manuk, yo ana macan. Padha ngumpul dadi siji. Padha pengen jejogetan bareng-bareng. Ayo, ayo, kumpul kene-kene. Hei!
sejati tatat tatat aku santoso joko alas gagah wangi hai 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 so wah bisa yo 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 hai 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 so hai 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 so hai para yakso-yaksoku sira kabeh ngono menungso tujune sak ing Jawa ayo yang diutal bareng-bareng ya ayo arep maju maju hei hei so hei ha maju Loi, ayo, ojo joget bareng-bareng, joget sesarangan iki, ya. Ayo, loi, hei ha, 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 hei para yaksa para buta yen ana manungsa mlebu ing sating alas ayo diuntal bareng-bareng wis yo ayo kowe do bali ing alammu dhewe ayo alas padha dicoba bareng-bareng yen nganti ana manungsa mlebu ayo diuntal bareng-bareng Buta! Awas udan! Udan! Iya!
Semongko, semongko. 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 Terbang. Gedang. Iki. Aqua. Mut. Permen. Mik. Iya. Ngomong to. Hah? Apa ini? Sudah. Bolone wis akeh kok. Bolone lho tak. Madhep syutinge lho disuting ning kono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, beni sik piye? Mas Aga, Tak keselak malah. ulangi lagi. Nggih. Sing kalem, suarane ra ngono to. Lah pripun? Ah ngene. Oh, halus kalem. Nggih, ngeten nggih. Iya. Tak kempet riyen. Dikempet sithik ngono. Nggih, kempet. Cek bedol ning arep. Kempet ning kempet. Aha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki desa pundi nggih, Mas? Turi Rejo. Turi Rejo. Iki acara apa tak takon? Acara Apa? Ayo. Acara apa ayo? Moro rene kudune ngerti iki acara apa? acara gini acara aku ngerti. Apa? Betul. Apa? Dalam bayi. Jalan bayi. Singanten. Ngecor dalan anyar. Ngecor dalan anyar. Mbak Masnya kawin nggih. Iya, ngecor dalan. Nikah sih. Bar nikah. Aku pengen di Wes kowe kok bengi wae tak obok-obok. ngono kuwi ya Allah Gusti. Ngono kuwi. Semoga Mbak Manten nggih Mas Manten sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet dapat momongan. Amin. Ngeten nggih Mas, Mbak. Bebojoan ki susah seneng dilakoni bareng-bareng. Wes tahu. Apa wis tahu wis tahu. Durung. Lho kan intine kan ngono. Kowe durung rabi kok sok ngandani sing wis rabi lho. Lho kan intine kan ngono nggih Pak Bu nggih. Susah seneng kan dilakoni bareng-bareng to. Urung rabi. Urung ngono. Oh durung rabi. Mbok sesuk apa wak ya? Sampun sah dereng. Sampun. Pun nggih. Oh lho wis. Nggih, pun. Aku roh mau ki mlumah. Maksudnya anu lho. Oh sing durung aku. Aku mau roh wis mlumah kok. Nggih intine omah-omah nggih susah seneng dilakoni bareng-bareng. Nggih pun nggih. Nggih nek enten masalah dirembuk bareng-bareng. Aja tukaran kiambak. Aku wega. Mas nak tukaran mbek aku ya, Mas. Aku gelem to apa? Lah kowe iki enten khusus kanggo KDRT. Ya ngono ya? Iya no. Ngono kuwi. Nggih, niki pripun nggih? Ya iki mumpung masih dalam suasana lebaran. Nggih. Mohon maaf kepada seluruh penonton. Nggih, jebul kecelup santen.
cilik lho iki. Jangan lepas dulu pangapunten gitu ya. Ngono kaya ngarepe kok rada piye ngono aku yo. Lah piye ta? Lho contoh ibaratnya kan lakune ya santen. Nyuwun lemah nyuwun ngapunten ngono lho. Lah yo ora ono rambute ngono sing rada ngemarai ngene. Oh, jebut ke celom santen. Nek tak tukang sisan. Lho piye ta? Lho ngono kuwi ya. Piye berhitung Mas? Yo. Yo kuwi to anak-anakmu kuwi lho. Berhitung sing meneng kabeh iki bisu berhitung. kuwi. Kok meneng kabeh. Suwek. Nanggap wong bisu. Ya ini bisu-bisu kabeh. Kita anakku bisu-bisu kabeh kira diomong. Ayo berhitung, ngomong. Oh, lah babone bisu. Oh. Ya disiapno sik to. Komandane ning ngarep disiapno. Komandan ini ning ngarep disiapno pasukane. Yo. Aja ngamuk. Jangan marah-marah, jangan marah-marah. Cik. Amin. Mau dong. Piye kuwi keliru kuwi barise keliru kuwi. Ditata sing apik to. Ayo, ndak boleh mutu. Nek mutu kaya lu Tung. mau dong. Iya, ayo. Pasukan siap, bergerak. Lencang kanan. Ya. Oke, sing bener. Lencang kanan, bergerak. Tegak. Bergerak. Berhitung. Mulai. Seto. Sing banter ngono lho. 1 2 3. Ngono lho. Pasukan ora ana kereng-kerenge belas. Ayo. Lah, sini. Ayo, berhitung. Yo. Ya. Aja nangis, Aja nangis. Jaluke piye? Aja nangis. Yo, berhitung. Serbu. Ayo, ya. Mie isi dah, mie isi. Susu kempet ayo Pak. Yo, pasukan siap, gerak. Lencang kanan, gerak. Tegak, gerak. Berhitung, mulai. 1 2 3
suatu permainan. Ah. Permainan unik sekali. Ah. Orang naik kuda, tapi kuda bohong. Namanya kuda lumping. Disaka, keri, disaka, keri. Anehnya permainan ini, orang bisa lupa diri. Dia makan rumput, naik juga kaca. Aduh, hai ngeri sekali. Disaka, keri. Saka. Itu kuda lumping. Saka. Ini kuda lumping. Saka. Itu kuda lumping. Ayo. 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 Ojo bermain. Ayo penonton, tolong agak Yo, maju.
Hei, Singobaro. Kledang. Siji woko siji. Setan galak jin siluman. Padha jedhol ing satengahing alas. Saka ngalor kidul ngetan mangulon.
Wah, hei, wani-wani ini, ayo mlebono ing panggonanku. Sro bakal takon semingkir, so. Hoi, so, se, so, jes, wah. Sampo perang ketandingan antara kau saya kini uncang-uncang umpasa kabur dilatih kabur kekasih jadi rezeki. Projo Sumike, awas, awas, duduk, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Siji jero manuto sing baro manuto. Oh. So, ha, set, siap, iya. So, so. Yo. Sing baro manuto sing baro. Yo, yo. Iya, cekel, tali gocine jangan jadak, sejas. Weh, Mantap tenan. Gocating carito proprat jadi hambabat alas gagawangi menungko dadi cikal bakal saka guru Demak bin